Lho iki lek jajal senengane putuku rek wis tak terno tak kekane areke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho senengane jajane putuku nya buat Selin. Lho aja Bu, areke poso, durung wayahe. Poso. Langsung juko mangan. Walah Bu, ngene iki sampeyan yo ngrusaki ajaranku sih Bu. Wong aku lho marai Selin iku poso bedhug, arek iki kuat poso. Wis jarno wong arek sik cilik ae kok lapo sing mau peksa. Jarno wis entekno. Gak usah gatekno iku. Mbokmu entekno iki senenganmu sih. Wis posoe meneh ae. Posone meneh aja gatekno mbokmu posoe meneh ae. Yo. Kan Selin gak tepak lek. Wis babane sih Win. Ambek anu sik cilik lapo sing mau peksa. Meneh posone. Pangano sik. Ono Bu, kok iki marai arek poso. Wis bapak aja mau gatekno wis mangano senenganmu yo. Wis ndak dientekno. Kok ngomong mbah yo. Ngomong mbah lek entek ngomong kok tak tukon meneh.